niki lak peteke yang sien sing damel desa ngriki nggih niku. Pami sampean asline mbakul napa pengen laris ngoten. Mrika wau Syaraté napa, Mbah? syaraté nggih beto menyan madu pami dalu niki sumure niki sien. Saman ngriki nek tiga nggih nek tetep enten. Pami saman kuras benjing nggih enten malih. Niki sien enten tiyang ngetok klapa to. Dandan ngrika lho mboten purun. Dandan ngriki lajeng nibani bruk langsung gendeng mati tiyang. Niki dileh mboten purun dimot tikar-tikare mboten saged mlaku. Enten pecut tapi nggih gede dhuwur kalih macan bumi. Nek sura medale. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Mbah? Pono. Mbah Pono. Nggih, Yuswane pinten? 8 dasa kirang kalih. Nggih. Nggih. Mbah, jenengan iki sing biasane nek wonten tiyang badhe mriki bagian ngucupaken ngoten nggih. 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 Nah, tiyang-tiyang ngoten niku sing mriki bertujuan napa mawon, Mbah? Kanton ningali tiyange. Tujuane badhe mantu napa ajenge mantu napa ajenge nedhi slamet saged mawon. Macem-macem. Macem-macem nggih. Tapi yang paling sering niku napa, Mbah? Nek mriki. Yang paling sering nggih niku wau gadah nadar niku wau. Mbok menawi upami yoga kula sakit saged waras kados ingkang sampun kula bancaan wonten punden numpak. Ngoten lho. Niku ceritane ngoten. Niki dinamikaken punden umpak. Umpak. Panggenane kan rade ombo ngoten nggih niku Nggih. wonten Nggih. napa niku, Mbah? Saged pirsa langsung mriku, Mbah. Pundi? Niki ngajeng niki. Niki, Andhape nggih pohon niku. niki lak peteke tiang sien. Mbah Sawung Rono. Sing setunggal, Sawung Sari setunggal, sing estri duka mboten genah kula. Petek niku napa, Mbah? Petek niku upami enten tiang mati ta, ngoten lho, peteke yang pejah. Oh. Sepuhe desa mriki. Nggih, sing damel desa ngriki nggih niku. Mbah Reksa. Siene. Terus bukaan lawas ngoten lho. Besok nek enten keramaiane jaman kula jenenge desa ngepung, ngoten. Terus ngriki niku ijen namung tiyang kalih sekawan nggih kalih dudu. Ngoten lho. Nggih niku. Nggih. Monggo pirsa mriku, Mbah, ningali kalih. Monggo. Kalih jenengan. Niki, Nggih, niki, Mbah nggih. niki setunggal, niki setunggal. Nggih. Oh, Niki kalih. nggih. Niki wau kula nganu. Nembe ngucupaken niku. Nggih. Niku nedhi napa, Mbah niku wau sing niki? Lah nggih niki wau lak mbok menawi mantune nggih ta. Nggih. Mantune niku estri babarne mboten enten alangan gadah nadar bancaan wonten punden numpak ngriki ngoten lho. Ceritane ngoten. Nggih. Terus Pasti. kaul. Nggih, kaul. Genah kaul. Nggih. Lah niku. Lah niki wae kula sebut nih dintene Setu Wage. Sakniki Setu Wage. Ingkang mriki nedhi napa nggih sesuatu yang diinginkan wonten syarate ngoten, Mbah. Enten ngoten. Syarate napa, Mbah? Syarate nggih kanton sak kersa sampean nyukani yatra napa nyukani napa sing sampean takoni niku syarate. Pun. Kados lintune beto dupa kembang. Oh mboten. Mboten.
mboten beto kembang. Lah nek sampean beto menyan madu pami dalu. Nggih. Nek siang ngeten iki mboten tanggung kula. King napa, Mbah? Non? King napa? Soale nek dalu niku lak kahanan peteng lho Mas. Nggih. Namun iki tak sing Padang. Ngen sampean wasing ngrika-ngrika Padang danten ngoten lho. Lah nek ngeten iki wasing ngrika sampean Padang, Semerep, Genah ngono. Nggih, nggih. Niki carane ngoten niku. Nek dalu Niku napa, Mbah, sing niku? Wonten cungkup niku, Mbah. niki makame Mbah Sono Dimejo. Niku sinten? Niki sian sing gadah tanah ngriki. Zaman semono niki lurah nih. Oh, lurah niku. Lurah awit Lah, pertama. pertama bukaan desa niki lurah nih. Lah, lurah niki dek sian enten caleng ngamuk loh, ten ler. Nah, londo bingung. Sapa iso mateni caleng iki? Engko didadekno lurah nang desa Ngepung, ngoten lho. Lah calenge ngamuk ndek lor, bedile madhep ngidul. Pun ngriki dar ngrika kan delok pun mati. Ngoten lho. Sakti nggih, Mbah, berarti. Lah nanti asian nggih. Mbah, sing mriku Mbah ten napa punden Nika ompak, nggih. namine ompak sing dhuwur pesagi nika Nggih. sumur. Oh, mirsa mriku, Mbah. Lah tiang-tiang sing mriki badhe nedhi napa-napa niku wau ten umpak napa sing ten wau? Niku. Ten enten kembange sekaran nika wau. Nek nyuwun pami sampean ajenge mbakul napa pengen laris ngoten. Nika wau. Lah nika sumur yane. Sing pundi, Mbah? Niku Cukup wepet banyak kalau jalan. niki sumure niki sian. Niki sian ambakno ngeten ngene dibleki lemah, tangguri lombok, wae kaseh. Tapi senangguri nggih Sulaya. Nggih napa? Nggih. Sulayane pripun? Langsung Sakit-sakitan. Lajeng kan nyukani cok bakal, lomboke kan jebol. Langsung waras. boten king damel sembrono. Lah, nggih boten kenging. Boten kenging niki. Mbon dangu Mas, mbon ajur Ya Allah kodok. Jadi banyak, Mbak, tapi kok boten utuh ngeten king napa, Lho Mbak? lah nggih, mamlah kula lak mbon ngomong. Nggih. Ketiban wit klopo, Nggih. enten ngetok klopo, ngoten lho. Pripun wau ceritane? Enten tiyang ngetok klopo to. Dan dandan ngrika lho mboten purun, dandan ngriki dhuwur klopone lajeng nibani bruk langsung gendeng mati tiange. Mboten kenging tambahan. Mergi pun ajur. Niki sakjane ngoten napa sih, Mbah niki, Mbah? Nun? Peninggalan napa, fungsine napa riyene? Oh, patung ya wujud patung wong niki jane ajeng damel masjid. Kalih tiang-tiang riyen. Nggih. Lah riyen niku pun muncul ngeten iki nggih, ten mriki. Nah, iku ngeten ceritane. Ceritane lak enten tiang ajeng adang, ajenge masak ngono lho. Nggih. Perawan. Lah, perawan iku ajenge masak. Niki dimot prau keng kidul. Ajenge digo ngalor. Ngono lho. Lah, enten tiang gedhukna wakul perawan. Adang gedhukna wakul duk. Lajeng kelem teng mriki. Kelem barangnya ditinggal teng mriki. Praune ten babatan. Asik, Mbah. Raune. Biasanya branding. Mboten enten. Mboten Oh, ngoten ceritane. ceritane nggih. Di awit jenengan alit sampun wonten niki. Pun. Sakderenge kula lair pun enten niki. Pun. Riyen-riyen mbah-mbah nek cerita pripun? Lah nggih ngoten niku ceritane. Nggih, damel dolan-dolan lari alit-alit Nggih. ngoten mriki. Nggih. Mboten wingit, Mbah. Oh, mboten.
Mboten nyengit tok. Sabar. Pokoknya mboten digarai ngoten alah. Malah nek dalu niku seneng didolani. Niki peninggalan apa to, Mbah? Zaman kula nggih mboten genah tinggalane wong piye ngono. Niki dilih mboten purun kok. Nate. Nate dimot cikare mboten saged mlaku. Balik neh ngriki. Lah ngriki ajenge dilih ngrika nggih mboten purun. Balik ngriki karepe dadekno sitok ngrika. Ngoten lho. Ngriki kenging ngatanduri Palawija. Ngoten Mboten purun. mboten purun. Nek panjenengan selamatan mriki nate dipersani hal-hal sing aneh ngoten ten mriki. Oh mboten nate. Terus sak lintune batu-batu umpak niki wonten kados pusaka ngoten niku mboten. Mboten enten. Nggih. Enten pecut tapi nggih mboten kenging pendet tok. Tempun ndi, Mbah? Loretan Niku gaib. gaib. Lah niki jarane dawuh bayah gede dhuwur. Kalih macan bumi nek sura medale. Sura medal. Ulan sura jam tanggal 15 jam 2 budal dolan. Ngoten. Yen wangsule mboten genah. Muncule tiba-tiba teng mriki, Mbah. Nggih, mriki. Berarti rusak niki sanes kok dirusak tiang. Oh, mboten wonten. Rusak Mboten mboten wonten. wonten. Nggih. Bicara wonten mriki niku disakralaken kali warga sekitar mriki. Lah, Akan nggih. nggih. Kira pengin suku-suku niku teng mriko wau. Nggih. Niki intine pusat punden desa mriki. Nggih, Punden umpak ngoten. umpak nggih. Nggih. Nah, terus Mbah, teng sumure niki niku kecian wonten tuyone ngonten kian. Enten. Mun saged sat. Oh, Nggih ngoten niku. 3 nggih sampean ngriki nek 3 nek mboten percaya. Tetep wonten. Nggih nek tetep enten. Nek ngarani sumur nggih. Sumur. Pami sampean kuras bencing nggih enten malih. oh. Medal malih duka keng pundi mboten genah kula sampean. Padahal niku nggih ketiga nggih cara mboten Lah tera nggih. Nggih Mbak. ketigan. Niki kan kados umpak. Lah umpak biasanya kan damel tiang bangunan ngoten niku nggih Nggih. ugi kayu. Nggih. Niku Napa kemungkinan riyene niku wonten bangunan kuno ten mriki? mboten enten niku. Mboten ditemoni lintune niki. Mboten enten. Nggih namung namine umpak menten tok. Mboten mawon. Nggih. Kisahe ndugi Lah, sosok wanita niku wau nggih. nggih. Kados kula namine sinten Pono ngoten niku lho. Oh nggih nggih. Ngoten niku asline. Matur Mbah nuwun nggih Mbah Pono Nggih, atas informasinya. nggih. Jadi seperti inilah Bolo lokasi di sebuah situs yang dinamakan Candi Ngepung. Nah, di sini terdiri dari beberapa umpak dan juga miniatur candi begitu. Nah, kumpulan benda cagar budaya ini memang terdiri dari bagian-bagian miniatur candi begitu ya yang terlihat, dan kondisinya ada yang terpecah. Candi mini ini alias Candi Ngepung Patian Rowo ini terdiri dari sejumlah fragmen miniatur candi dan fragmen unsur bangunan. Fragmen-fragmen tersebut berbahan batu andesit. Akan tetapi di sekeliling situs juga dapat dijumpai sebaran batu bata kuno berukuran besar ya, dan fragmen-fragmen miniatur candi yang telah runtuh dan terpisah antara bagiannya dan juga benda-benda lainnya. Pada candi ini dapat dijumpai 2 buah fragmen miniatur berbentuk limas begitu. Jadi terpancung dengan profil bidang datar, tegak, polos pada bagian bawah dan pelipit-pelipit yang semakin mengecil ke bawah sisi. Dalam bagian tengahnya itu berlubang
ya tembus. Nah, sebuah fragmen berbentuk balok pada sisi bawah berhias artefik pada keempat sudutnya. Jadi bagian atas berhias pelipit ya, yang berbentuk sebuah bangunan dengan atap berbentuk tumpang begitu. Ini sangat luar biasa. Beberapa benda ini, sebuah fragmen berbentuk denah segi 4 dengan 4 penampil pada bagian tengah bidang. Jadi di sekeliling bidang berhias pelipit dengan motif hias ya, berbentuk geometris dan tanaman. Ini sangat luar biasa sekali. Banyak yang bermotif indah sekali Bolo. Jadi miniatur berbentuk balok ini mempunyai kisah sejarah di masa lalu. Ini luar biasa sekali. Jadi seperti hiasan yang indah begitu. Belum diketahui pasti seperti apa sejarah dari kerajaan apa, namun yang pasti peninggalan ini merupakan bentuk peradaban di masa lalu yang masih bisa kita rasakan hingga sekarang. Jadi bentuknya sangat indah, bermotif, tidak polos, seperti ini. Ada yang sudah pecah tapi indah sekali loh Bolo, aslinya. Nah, di pojok sini serpihan batu andesin dan juga batu bata ya, ukurannya sangat besar. Nah, seperti inilah kondisi di situs miniatur candi atau yang disebut Candi Ngepung. Mungkin itu Bolo yang dapat kami sampaikan. Saya akhiri, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejarah, rahayu, rahayu, rahayu.